derajating praja kawuryan wasunya ruri rora mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kelu kalulun kala tidem tandhaning mati ning karoban urupito yo Tungkara jagat manik raja diwagu Nurwangi Paman Patih Arusengguni Paman Patih Plasa Jenar Paman Patih Arusuman ayo dadi kaget pangenira si Paman Patih Arusengguni wonten sira ingsun piji wenten ngajengan mandira Paman Patih Arusengguni kawula ana ning nggih diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan Gusti kula Sang Nata anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakapitana nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih kepareng paduka miji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan saestu ing jawi sanget damel kwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging cumeplong raos sing manahipun kang paman sareng kula sak pejagong kelawan paduka lan nampi pandhangu paduka manahipun kang bapa tebih saking raos kemarasan nggih diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Jakapitana marang kula nyadong dawuh kawula ana ninggih katiparan jeneng para Paman Patih Arusengguni ingsun percaya lan ingsun pitayuna dadi batal wakil ingsun Murta diagi paranata tata rakit kawarajan negara Ngastina atana mring panjenengan ingsun samandha jurung anti kang karempin Paman Patih Arusengguni. Nun inggih nggih paduka menawi paduka dangu dhateng kawontenaning kawarajan wonten negari Ngastina nggih. Para kawula samya sayeksa kakati akare luring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nyenyo tansah gladhen olah kridaning kaperang. Sawanci-wanci praja paduka anak Prabu Jakapitana katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka. Anak Prabu Jakapitana nggih kepareng ingkang paman rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Ya jagat pangesungkara. Paman Harya kula wonten timbalan toko damel bumbung lan damel marem jar sing manah ing putra Jakapitana sareng kula tampi pangandikan paduka yejeng kanthi Paman Patih Arusengguni boten langkung pakaran kang utama wedhen takno selawase urip Paman Patih Arusengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nggih kawula ana ninggih Purwangi Purban
Bapa Depan Durna, Bapa Depaning Saka Lima. Sarawa Paduka Bapa Depan Durna ing putra Punjaka Witana katuraken pambagya raja mukya kanca Tana Karsa Paduka. Bapa Depan Durna ing Saka Lima, Bapa Depan Kumbayana. Lole kentas waru gembal manyar-manyar doneng dungkel Rona alas tadi wana. Nggih. Kajenge mboten ngantuk, nggih. Arep delok wayah sore-sore wis ngeliyap niku nek cara nek mboten pardi mboten turu sore-sore. Nyun ngapunten kula ngaten mriku kula kangen gojek kalian para kanca-kanca mriku. Kakang Durna mbok ya ora gawe kaget atiku to Kakang Durna. Sing kaget ora mung sampean Dik Pate, wong semene kaget kabeh. Oh, nggih. Nggih. Lah mbok sesuk mulih niku nek arep ngagetke ngoten niku omong-omong. Oh, ngagetke ngomong-omong. Tenan ora sida kaget. Sampeyan niku malah prayogane nek ajeng kaget, wau sadurunge kula omong. Dadi sakniki pun mboten kaget, ngoten. Lucu Kakang Durna. Lucu dengan mematah. Nggih. Matur nuwun nggih, matur sembah nuwun. Maturaken gunging panuwun wonten ing Paduka Anak Prabu Jaka Witana sampun kastu nimbali dhateng pisanipun ingkang Bapak ing Saka Lima. Pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tias sing manah ingkang Bapak ing Saka Lima. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa. Lasaran taklim kula mugi katura wonten ing ngarsa Paduka Anak Prabu Jaka Witana kawula nakna ninggih. Bapak Nebantunu sampun kula tampi damel bumbung tias sing manah mboten langkung kaprayogan lega Paduka Paman Saka Lima. Nakna nggih sampun boten kirang sekeca nggih saman kula. Kula naknan. Ora putri Kakang Prabu Karna, Kakang Adiwati Karna ing Ngawungga, Kakang Basusena. Sarawa Paduka kula ngaturaken asung pasekan para krami kunjung wonten ngarsa Paduka Kakang Prabu Karna, Kakang Prabu Basusena. Pimangsa semana kang adilunuwe. Ana sasmentaning sun jagat bamana langgeng sinunggih datanawrat. Kula nakna ninggih Yayi. Kemarang Paduka Yayi Prabu Jaka Witana amiji dhateng pisanipun ingkang raka ing Ngawungga. Pun Suryatmaja nggih kula pun Surya Putra. Sampun damel bombong tiasing manah kula. Teka Paduka Yayi Prabu Jaka Witana misungsungaken asung pasegan Manakrami sampun kunjuk wonten ngarsanipun Kang Raka. Mboten langkung kendela sami-sami Yayi. Sampun kula tampi tada Paduka mawantu-wantu damel bombong tiasing manah kula. Mboten langkung kaprayogana sampun mboten kirang sekeca. Kartomarma wonten dawuh. Padha tatanen barisane para wadya bulenge padha gantung sibu. Jenenge Suradya babarake wigatring pasewakan. Ingat niki. Menawi sampun Paduka dawaken Koko Prabu. Mboten langkung ngrayipun Kartomarma menawi saged cumadung dawuhan ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Astina. Kawula napa niki? Yo Kartomarma gawe bumbung. Iya enak. Nur pangge Kanjeng Rama Prabu. Kanjeng Rama Prabu salyang Wantaraka. Sewu lepat aturipun Kang Putra Diagung pangaksami ngantos randhet ing kula ngajari rawuh Paduka. Namung pamujinipun Kang Putra rawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu salya rawuh wonten karing Astina mugi kinandenan karaharjan Rama Prabu salya. Ya jagat pangestu Rayu Bathara jagat Pandhendra Jala Dewaku. Yo paladala. Yo. Iki kene. Anak Prabu Jaka Witana iki anak Prabu Duryudana. Mboten dadosaken sujening perkawis turuta manahipun Kang Rama mboten mesgul ing penggalih jernyatanipun sinaosa randhat nggih Paduka ngacarani sowanipun ingkang bapa. Nggih. Namung kula saged ngawonten kados mekaten ingkang mampyara. Walah. Menika kok para nayaka punggawa negaring Astina sami ngginakaken rasukan werni abrit mriku. Wah, elok. Nggih. Kula malah pekewu lho, Nggih. Ewet perkewet kados pundi?
kancane ngangge abang kok kula ngagem coklat piyambak niku. Kula nyuwun mangapunten nggih. Mboten dadosaken merupa. Juryatanipun raos pasederan lan kekadangan katresnan paduka ngambira pepunden kula tansah sumeket wonten ing manah. Mekaten. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katura inggih nggih. Sampun kula tampi damel bumbung yasing manah kula. Rama Prabu. Lah nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana. Kula wonten paring adhawuh. Sampun ngantos kula kanggep lancang lan sampun ngantos damel kuci wae manah paduka anak Prabu Jaka Pitana. Wonten kula wantun matur ingkang kados mekaten menika mangke. Kula menika namung badhe ndangu kok nggih. Kula menika namung badhe nyuwun dawuh paduka. Kula menika namung badhe nyuwun pangandikanipun anak Prabu Jaka Pitana menika saged nemahi lan numusi dhateng menapa ingkang dados wigatosing pasewakan lan kenging menapa pasewakan negari Ngastina sak mangke teka nimbali dhateng pisanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula tak nyuwun dawuhipun nggih anak Prabu Jaka Pitana lungging mekaret lan sami puspita ing Taman Sari manglung manlungsung wangi wulan Indatari Lambarum sasmita sang kumbang bebayang marang sang pucuk sarinding kembang jagat Pangestungkara Rama Prabu Salya kula wonten timbalan nggih Paman Pati Sembuni kula wonten dawuh nggih Bupa Pandurna kula wonten dawuh nuwun sewu nyuwun pangapunten estu kemawon tanpa kula matur wonten karsa sing andika sami ngek sami rawuh mesti kemawon jengandika sami sampun sami pirsa menapa ingkang dados leketaning manah kula. Wontene kula gadhahi pasemon ingkang sajak kuciwa ing manah Sungkawa tiasipun kang putra pun Jaka Pitana. Rama Prabu kula nyuwun dawuh. Lho, mangke riyen. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika dereng maring dawuh lho. Paduka dereng maring dawuh menapa ingkang dadosaken dasar sabab saha jalaranipun Paduka anak Prabu Jaka Pitana nggadahi pasemen ingkang sajak sunturut gayanipun menika kula nyuwun dawuh. Lah Paduka mawon dereng medharing sabda pangandika. Lah kula menika badhe matur menapa? Nggih. Sing cetha to nggih panjenengan menika. Menawi paring dawuh menika, nuwun sewu menika dipun rawuhi dening ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka inggih menika pun Sinuhun Prabu Salya. Nggih. Sampun ngantos sing sak mangke damel kucem maraos sing manah lan damel kuciwa sak lebeting tas Sinuhun Prabu Salya ing Mandaraka krana Paduka mboten paring dawuh menapa ingkang dados legetaning manah Paduka. Mangga kula aturi paring dawuh. Inggih nggih. Babar pisan ingkang Rama badhe nganglungaken jangga nilingaken karna nyuwun dawuh Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Napa melih sing ajeng kula penggalih? Napa melih sing ajeng kula gagas?
kejawi boten tanggung malih lan para sata Kurawa taminipun Kang Putra pun Jaka Pitana inggih boten tanggung malih badhe mapak tumekaning jakaning jagat kodrating pepesthi perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Winangun. Rama Prabu, kula mriku bingung rinten pantaraning dangu, kula mriku kuwatir, kula mriku ajrih menawi ngantos bincang para Pandhawa kudu saged ngawonaken sangyaning para sata Kurawa temah para Pandhawa ancik-ancik kamukten lumantar kuwandaripun Kang Putra saking para sata Kurawa ingkang kula manah-manah, ingkang kula angkah, ingkang kula jangkah saben dinanipun mriku kados pundi serananipun para Pandhawa saged glasah dadi babatan pacing nalika perang Bratayuda wonten madaning Tegal Kurukshetra. Oh, mekaten. Oh, alah nggih dados menjelang niku namung angajab dumadining merang Bratayuda ngaten. Mboten. Kula mriku mboten ngajab sapa sing sudi perang, sapa sing saguh perang. Ger, lho dawuh. Nuwun sewu. Bapa turu kados pundi? Bojo kula pun wilu ta nembe mandhap. Liripun menapa? Dedake telas kala wau. Kakang Duna kok nyelo-nyelo. Putrana. Kula wonten dawuh. Menika rembug wigatos. Nggih. Lah kok paduka malah nyelo-nyelo aturipun Kang Putra. Nuwun sewu. Menawa sampun boten betah lenggah teng negara Ngastina, menawa sampun betah lenggah melu karo para sata Kurawa, apa wis ora saguh mukti wonten kersanipun Kang Putra pun Jaka Pitana. Lho, liripun nggawa bojo ora tatan. Nyun ngapunten kan, nyun mapunten. Pun kula tak mboten ngiguhke napa-napa. Kula tak mboten matur napa-napa. Nggih, nyun mapunten kula ngakoni lepat. Mengke riyen nggih sanes bojone Durna sing dirembug. Nggih. Nggih. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten ngajab dumadining merang, inggih kula mangertos awit paduka menika nuwun sewu. Sajak mesguling manah menawi ngantos dumadi perang gedhe menika. Nggih. Lajeng mesti keman wonten jalaran lan sababipun nggih. Perang Bratayuda menika dumadi sakderengipun perang menika lumampah menika miturut kabar ingkang kula tampi menika kedah wonten duta agung. Lah menika nggih badhe kula suwunaken pirsa dhateng ngarsa paduka. Lah rak ngaten kecandhak perkawisipun. Nggih. Sasampunipun duta agung saking para Pandhawa. Mbuh agunge saka ngendi kula ya ora ngerti. Sing diagung-agunge niku napa kula niku ya ora ngerti. Pandhawa wanine mung utusan karo wong tuwa-tuwa. Lho, sinten? Tiyang sepuh-sepuh sinten? Dewi Kunthi kalih Prabu Drupada. Niku nek mboten wong tuwa-tuwa napa? Nggih, nggih. Menika pun agungaken kalian para Pandhawa. Lah iki duta agung tumrap para Pandhawa, nanging tumrap Duryudana menika duta ketibal. Lho. Liripun menapa? Pandhawa niku ora duweni watak satriya. Kena ngapa yen arep nanjing negara ndatah utusan karo wong tuwek-tuwek. Kena ngapa Pandhawa ora prapta mriki piyambak. Nuwun sewu ngarep. Gatel. Nggih. Dipate apa? Aku ora dijaluki iguh ora apa-apa. Malah penak. Ndelok iki penak kok. Iya. Ngrungake tabuhan kuwi penak tenan. Karo maido wong mayang kuwi penak tenan. Aja dipaido to Kang. Kula niku arep ajeng mayang sewengi niki tok. Nembe pisan iki teng mriki niku. Wis ora idep apa. Aduh. Pokoke sampean le mbusana besus lho Dipati. Nggih. Wis wangun apa gayamane Sala wis lawas. Jarike ya jarik lawas. Tagene lawas kerise ya lawas saka Mbah Gati. Iya, anu nggih. Ning kok kalungan pot. Pot kok nggo kalungan. Niki wong tuwa-tuwa niki napa milih kula tundung sing kedaton. Mboten nggih, nggih, mboten. Nuwun sewu, kula mriku badhe nedhem gineman kaliyan Rama Prabu Salya. Nggih,
anak Prabu wonten dawuh. Dipun sulani mercon riyen nggih. Iki anggaran saka ngendi Kang? Embuh. Kok napa nganggarke mercon barang? Yoga ora tak bayar, dagelan ora tak bayar kok. Ah sampean iki kok ora. Napa ingkang dipun penggalih saking duta agung saking para Pandhawa? Jernyatanipun Paduka anak Prabu Duryudana niku sampun saged nundung miwah duta kapisanan lan duta kaping kalih saking para Pandhawa gagar wigar anggenipun nanjaken negari dhumateng Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Menapa Paduka Rama Prabu dereng pirsa? Menapa? Kula sampun nampi nawala saking para kadang-kadang kula wiratipun para Pandhawa. Iya. Bilih samangke para Pandhawa badhe angutus duta agung ingkang pungkasan awit duta agung saking para Pandhawa niku wonten 3 Ramban. Inggih. Lah lajeng sinten ingkang pungkasan? Miturut nawula ingkang kula tampi. Duta agung ingkang pungkasan menika boten sanes jauh namung Koko Prabu Padmanaba inggih Koko Prabu Kresna Indrawati. Pramila kumesar raos ing manah kula kados pundi samangke kula badhe ngadepi pratanipun duta agung mriku. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesonggana bangsa sangga Katriku mulung mangrembak ing wadya kurta kurare kakiri-kiri ro nanggana magawe gelar wala jagat pangesungkur waya Bathara jagat ameng kali anak kula Ndrawati kok sampean mriku ajrih lho nggih. Nggih. Ameng kali sireng kok panjenengan mriku ajrih lho. Kakang dunane. Mboten ajrih kados pundi? Prabu Kresna mriku Kyai Lantip Panggraita. Kyai Wasis Waskita ing Ngesti menawi ngantos sak mangke kula kajlumprung lan negari Ngastina kula wedi Indra Prasta kula pasrahaken kondur dhateng pangesipun para Pandhawa. Para Sata Kura kedah mapan dhateng negari pundi? Lho nuwun sewu, menika ingkang dipun rembag dening Duta Agung menika rak namung mesthekaken Bratayuda siyos napa mboten? Nggih to? Iya. Menawi Paduka anak Prabu Jaka Pitana masrahaken negari Ngastina dhateng pangesipun para Pandhawa teges negara dibalekke. Niku mesthekaken lan mertandaken bilih perang Bratayuda mboten siyos. Kosok wangsulipun malih Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika ngukuwi negari Ngastina mboten pun pasrahaken mboten dipun wangsulaken dhateng pangesipun para Pandhawa menika perang gedhe Bratayuda badhe dumados. Nek ngaten to nggih? Iya. Ingkang kula bingung mriku kados pundi? Menawi perang gedhe Bratayuda dumados para Sata Kura badhe nemahi perang. Lho lha kados pundi nyatanipun Paduka umami sampun saguh ngukuwi negari Ngastina nggih kedah dumadi perang. Nanging menawi perang Bratayuda boten siyos lan negari pun wangsulaken dhateng pangesipun para Pandhawa, para Sata Kura kedah mapan dhateng pundi? Rama Prabu. Walah. Walah jebul arek ngrembak niku namung mekaten to nggih. Mengki riyen. Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kok kuwatir menggalih babagan kahanan keprajan. Paduka anak Prabu Jaka Pitana kok kuwatir menggalih babagan Kurawa arep urip nang endi, Kawula Ngastina arep urip nang endi. Nuwun sewu. Kula aturi mas paosaken ingkang Rama ing Mandaraka. Kula menika tiyang sepuh lho nggih. Kula menika wong tuwa. Kula niki wis tuwa, kula niki wis nuwun sewu. Sampun boten mantes jangan-jangan menika kula niku wong tuwa bangka tuwek keklek. Menawi kula sak mangke taksih mengku kebawat keperintah negari Mandaraka, kula niki pun tuwa, kawula kula saya akeh, kula niku pikiran kula niku saya kebak. Malah mungkin namung sasar susur buyar anggen kula mengku
sangganing para kawula sak negaring Mandaraka. Lah, wondene menapa kula matur kados mekaten menika kula wau, kula nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Menawi midhangetaken lan menawi ndaraturipun ingkang Rama lho menika. Negaring Ngastina lan Ngamarta kula aturi kunduraken dhateng panguwasipun para Pandhawa. Lajeng sak mangke Kurawa, inggih paduka sakadang Kurawa badhe mapan wonten pundi? Nyuwun sewu. Kula lila lereh keprabon nggih. Kula lila lereh keprabon. Negaring Mandaraka kula aturi nglenggahi. Paduka kula aturi madeg nalendra wonten negaring Mandaraka nggih. Nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Paripeksa ingkang raka ing Awangga majeng anggen kula sowan. Kakang Prabu Karna Kadiparan. Nyuwun mangke, nyuwun mangke. Kula kok rada bingung. Bingung liripun kados pundi? Nyuwun sewu to. Menawi cara kula pundi wonten nalendra ingkang lila negaranipun dipun pasrahaken. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, kula matur kados makaten menika awit jejer kula menika ugi nalendra. Nggih. Kula ngraosaken kula ngemong sangjaning para kawula dasih. Kula ngraosaken mengku mimpin wonten sawijining negari. Pramila kula saged matur ingkang kados mekaten. Nuwun sewu, kula kok ngeman dhateng derajat paduka anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngemanipun menapa? Paduka menika nalendra Gung Binetara rikala badhe lenggah wonten negaring Ngastina menika mawi srana ingkang rekoso mawa pangorbanan ingkang ageng tumrap sanjaning para kawula. Nggih. Nanging kenging menapa sak menika negaring Ngastina namung teka dipun masrahaken semprung dhateng panguwasipun para Pandhawa. Lajeng paduka menika nalendra Gung Binetara kok trima mung nglungguhi dampar silian. Paduka menika nalendra lho Yayi. Paduka menika aratu kedah nglenggahi bawa leksana menapa badhe kasembatan lan menapa sak mangke mboten badhe damel kucem asmaning paduka Yayi Prabu Duryudana. Ning atasipun nalendra kok mung nglungguhi negara silian, nglungguhi dampar silian mriku nuwun sewu. Kula ngeman dhateng derajat paduka Yayi Prabu Duryudana mriku ingkang ping pisan, ingkang kaping pindho nuwun sewu, nyuwun sewu. Walah, kula kok ngrumangsa, kula niku rumangsa kula rumaos dada kula menika dipun kilani dening paduka Yayi Prabu Duryudana. Liripun menapa? Ngastina menika tasih kagungan senopati. Ngastina menika gadah senopati inggih kula menika senopati negari Ngastina. Kenging menapa kula mboten dipun utus manjer gendera perang. Ngecak perang gedhe Bratayuda mengsah Sangyapura Kadang Pandhawa. Nuwun sewu, blaka suta kula mesgur. Kula gela. Kejawi saking menika menapa kula sajak sampun boten pun pitados dening paduka Yayi Prabu Jaka Pitana malih. Awit menapa paduka Yayi Prabu Duryudana menika langkung mijanget miwah langkung pitados dhateng ngendikanipun tiyang sepuh ingkang nuwun sewu lho menika amin sewu. Midanget dhateng pangandikanipun tiyang sepuh ingkang boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Liripun menapa kula matur mekaten. Wong tuwa niku sing digunakake dasar sing digunakake menika namung paseduluran. Sapa wong tuwa sing ora ngajap antarane para Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun. Nuwun sewu sejatosipun atur kados menika. Mekaten menika kula namung nutupi dhateng karingkanipun wong tuwa menika kula wau. Pangandikan kados ngaten menika kula namung nutupi dhateng karingkane tiyang sepuh awit mboten saged malih nindaken paperangan Yayi.
dodo mundaplir kinentap duka yayasine pinetra kocak ngondarandir Jojo bang mawinga-winga yen sinapun marang sagedeng walah jagat pangestu rayu Bathara jagat Karna Karna kula wonten dawuh Rama Prabu walah keparat dakik ucapmu kaya ngono ning ngarepe anak Prabu Duryudana apa kowe ra mawas apa kowe ra mikir aku ki sapamu aku iki apamu lho piye to iki nuwun sewu Kanjeng Rama menawi nuwun sewu menawi mboten apal dapukanipun iku benjang melih tanglet kalian iki parat wong tuwa nggo dolanan karena iki rembug wigati aku tak omongan karo kowe iki kados pundi walah aturmu ingkang akeh-akeh kaya mangkono mau gawe wirangipun Rama merga kowe wis gawe wirangipun Rama ayo tak larak metu jaba ayo pripun iki. Ha niki kok malah para priyageng-priyageng mun sami kesah niki pripun? Kajengipun. Wah, lata. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Kula rada marem. Kados pundi? Kula nggadahi rasa lan kula wiwit nggadahi anteping tekad. Awit Kakang Prabu Karna ingkang samangke badhe nyengkuyung dhateng lekasipun Kang Putra. Mekaten. Nuwun sewu nggih. Kepareng mingset sawetawis anggen kula sowan awit kula mireng ala ing Sang Japara kawula dasih. Ingkang sami ngandhakaken bilih Duta Agung ingkang kaping 3 inggih Duta Agung kang pungkasan sampun tumedhak wonten negaring Astina. Kula aturi tata-tata samapta ing gati saweging diri nggih anak Prabu.
sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut amrenggang awito denceng dencengan Paman Durna kenging menapa midak piring nggih ngapunten. Ambek nggih ngatos-atos ngapunten kula kinten nek niki niku asbak. Kula kok parcitan lemper komplit. Ngaturi sugeng rawuhipun nggih. Nggih. Sowan kula Raharja. Nggih lho mengki riyen nalendrane niku nika sanes kula. Lho lah kok panjenengan dangu kalih sowan kula. Ngapunten kok nggih rembangane mboten omong. Oh inggih. Ya jagat pangestu karo. Piye? Ayo ki amang. Panjenengan menika kalih ratune kok kaya ngoten. Wah. Ya jagat pangestu karo. Yayi nuwun sewu Yayi Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana wah jagat pangestu karo Yayi Prabu jagat pangestu wonten dawuh nuwun sewu panjenengan menika sumurup kula sowan wonten kedaton negari Ngastina kok sajak bingung raos sing manah menika. Mboten. Wah. Mboten kinten babar pisan sesemban kula tiyang agung Ndorowati sampun rawuh iduta agung ingkang pungkasan saking para Pandhawa sampun kemarang rawuh tedhak wonten negari Ngastina. Wah, mbok ampun ngaten. Kula kados mekaten niku namung netepi dhateng menapa ingkang dados panyuwunanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Nggih. Kok ora Bu? Kula wonten dawuh. Sarawuh patungan Cengkaka Prabu Ndrawati warang kula ngaturaken budya pangarsa mugi kunjuk. Nona niki sampun kula tampi kaprayogakaken sampun boten kirang sekeca. Nggih wilujeng rawuhipun lho kok diambali melih. Lho kajenge marem. Nek cara kula niku dipindho men rada kacek. Oh ngaten nggih. Wilujeng rawuhipun. Nggih. Raharja sowan kula Bapa Durna. Nggih. Salam taklim kula katur nggih nggih. Nggih sampun kula tampi prayogaken sampun boten kirang marayogi. Kok ora Bu? Kula wonten dawuh. Nyuwun papunten kula najaken babar kawuh wigatos paduka rawuh wonten negari Ngastina. Nggih kula wonten timbalan kados pundi? Menawi ingkang dados darunanipun teka sampangke sengkan datan pupuyan rawuh wonten negari Ngastina wonten wigatos menapa? Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat malah dalah. Kula kinten menawi paduka Yayi Prabu Duryudana menika anggape tuwin andhahar, tuwin anyu rasa nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun pun aturaken Saptari kapengker ingkang pun tapak asmani dening inggih kadang kula ngamarta inggih menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Kula kinten menawi nawala menika paduka bika. Nuwun sewu. Kok ora Bu? Kula wonten dawuh.
wontenipun kula matur mekaten mriku namung sinamuning samudana. Oh mekaten. Ih. Menapa malih Yayi kejawi kula menika nglampahi kewajiban lan tanggung jawab kula minangka pujangganing para Pandhawa inggih dinten menika kula madeg duta ingkang pungkasan ingkang dipun utus dening para kadang-kadang kula para Pandhawa kinenanjaken kawontenan kerajaan negari Ngastina menapa kemareng paduka paringaken kunduraken dhateng pangosipun para Pandhawa menapa malah negaripun kukuwi kula nyuwun pangandikanipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang saknyata sampun ngantos ing sak mangke pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika wolawali jenyatanipun paduka menika Nalendra sabda Brahmana Ratu. Kejawi saking menika sawan kula wonten negari Ngastina menika pun sekseni dening Jawata Catur ingkang sakmengke sampun kemarang nunggal sakrata wonten ing kreta Kyai Jaladara titian kula nalika kula sawan wonten negari Ngastina. Kula suwun pangandikanipun awit Jawata Catur inggih menika Iwang Pikulun Narada Kanwa Janaka lan Iwang Pikulun Rama Parasu ingkang sakmangke minangka seksi anggen kula badhe nanjaken kawontenan negari Ngastina pun pasrahaken menapa mboten lan menika minangka panentu lan menika minangka inggih menika niteni lagu menawi negaripun kukuwi teges Bratayuda kasembatan kosok wangsulipun menawi negara pun pasrahaken pun kunduraken teges perang gedhe Bratayuda wurung Yayi. Tan samar mamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlan saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ya jagat pangesungkara Kang Prabu wonten timbalan boten kinten babar pisan wah dewa tumpun perkawis menika Nuwun sewu kula boten wantun dolanan kula boten wantun matur ingkang wolawali pangandikan kula kaleresan meneh mekaten samangke kula aturi nyekseni kula boten ngukuhi negari Ngastina teges negari Ngastina kula wangsulaken kula kunduraken kula pasrahaken dhateng pangwasipun para Pandhawa lan sakmangke sengara kula goro sengara kula atur dura awit atur kula menika pun sekseni dening para Jawata Kang Prabu. Sang Maruda yang pak bolong kali codhe sapa sing gawe Kresna Sasinampurna kewajiban kita ngger Sasinampurna tanggung jawab kita Kresna yen ngono ulun sekseni perkara iki wis disekseni jagat yen to perang gedhe Bratayuda wurung ngger Prabu. Kula wonten dawuh. Kula pun midhanget piyambak. Kula pun sumurup dhewe. Yen to dewa catur ingkang nunggal sarata lan panjenengan. Sapangke sampun kesah, sampun uncat saking bumi Ngastina.
pramila sampun kantos atur kula masrahaken negari dhateng pangusipun para Pandhawa sampun kantos mriku pun pitados. Lucew taunana windanana yen to durung glundhung mestakane Duryudana urung kasembatan Pandhawa ngukum negara Ngastina. Bingung tiasing manah Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna inggih duta agung kang pungkasan nalika semanten amenggalih dhateng pambeganipun Nata Ngastina ingkang mengis pambeganipun Sang Prabu Duryudana ingkang kaya-kaya wis ilang kamanungsane mengeti lelakon Sang Prabu Jaka Pitana njabel pangandikane sinambi kecoh wonten panggoning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nulya nilaraken kedhaton negari Ngastina. Kocaping mangke Sang Rekyana Patih Harya Senggeni ingkang wis ngawe sangjaring para Sata Kurawa dampyak lakuning para Sata Kurawa gembruduk ngruyuk saliyaning Nata Ndrawati. Ayo Kruyuk Kresna dikrubut. Kresna dikrubut. Ayo krubut. Ayo Kresna krubut. Ayo Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo ben kapok sisan Kresna. Ayo krubut Kresna krubut. Kresna dikrubut. Ayo dikrubut. Ayo krubut keroyok Kresna dikruyuk Kresna dikruyuk. Mudyar tenan Kresna. Wah, mudyar tenan Kresna kowe. Wis ora iso ngapa-ngapa tenan Kresna. Ayo sambata kowe Prabu Kresna Ndakawati. Ayo dikruyuk karo Kurawa. Sengara iso glawat. Ayo mudhar tenan Prabu Kresna. Mudhar tenan Prabu, mudhar tenan. Kocapun Nata Ndrawati ingkang wis kinarubut dening para Sata Kurawa den kruyuk dening para Sata Kurawa. Nalika semanten astanira Sang Prabu Kresna graya anyenggol bedoring Yai Kesawa. Nalika semanten medal saring Usada dadi buta saguna pranaan. Ora bayaran kok do mempeng. Oh, Prabu Duryudana wa. Pakardemu pancen sak ngisoring dlamakan kowe. Ya. Negara Ngastina wae dadi regejekan
untale wae nggih kula aturi sareng nggih. Edian wah. Gumun setahun jengleng serendeng kula nggih. Ih. Paman Prabu nggih, kula. Nggih. Napa kok kaget? Kok kaget kenging napa? Kula gelo kalian panjenengan Paman. Lho gelo sebabipun? Kula menika rak nembe kemawon Tiwikrama, kula nembe kemawon dados buta ageng. Iya. Lah kok pun ndaken kamurkan kula menika rak. Anggen kula ageng menika rak namung sekedhap to menika kula. Ah, sampeyan menika. Anggen limrah mawon panjenengan gelo mergo sampeyan menika tesih enom nggih to, Ger? Nggih. Lah nek kaya kula niki nggih wis tuwa ming arep ngopo ming kari karepe. Nek ora disurung-surung kaya-kaya ora ana kekuatane kok nggih. Panjenengan niku ngendika menapa? Mboten. Kula niku ajeng matur kalih panjenengan. Ih, matur babakan menapa? Le sampeyan kok iso tetek awit lho niku wau lho. Anak kula Ngastina niku kecoh teng ajengan panjenengan. Amit lho nggih, kula habu terus ngeten teng mriku niku wau. Panjenengan mriku nalindra kok saged tetek manahipun. Nggih sampun kewajiban kula kados mekaten kok Paman Prabu. Lho, kula niku nindakake kewajiban nggih. Kaya ngoten niku giri godane niku pancen enten ning kula paripaksa kawon kalian giri goda ingkang tumeka menika. Pramila badar nggih kula laku. Lah nggih mriku sampun nasib paduka. Oh lah iki. Lah sing ajeng kula takonke, senes niku nek niku cetha wong semene gumun Kresna kok iso tetek karo sing dadi pambegane Ratu Ngastina ping pindhone Kresna iso dadi buta. Wah, luar biasa kira. Lembuk wau sing ditokke sing enten tembok ngomah niku. Lah nggih wonten mriku nggih dipun pirsani saking mriki mawon rak nggih ketingal. Oh lha nggih. Nggih. Nuwun sewu Paman Prabu Salya badhe nyuwun dawuh menapa? Nyuwun atur menapa? Bratayuda siyos to nggih. Pripun? Bratayuda niku siyos to. Lho, lah kirang mangertos. Ah, sampeyan niku ampun goroh lho. Iya. Kula tak takon
menawi kula midhanget rembuking pasewakan iki wawang nggih sampeyan mriku dados duta agung saking para Pandhawa Bratayuda niku siyos to nggih. Lho nuwun sewu. Bab janganing jagat perang Bratayuda menika siyos napa mboten menika namung gumantung Gusti kang karya loka paman. Oh ngaten. Nggih. Teges dereng kantenan nggih Bratayuda sida napa mboten? Nggih dereng kantenan. Oh. Nggih. Lah ning kesundi titine perang Bratayuda sida napa mboten niku rak kacena saged ketingal saking anggenipun panjenengan minangka duta agung nggih nanjaken kawontenaning negari dhateng inggih menika pun anak Prabu Duryudana menawi negara pun kukuwi teges perang Bratayuda menika sida nanging menawi negara pun balekaken dhateng pasipun para Pandhawa teges apa perang Bratayuda menika mboten siyos. Inggih, pancen mekaten. Lah nggih. Lah kamangka niki wau negara pun kukuwi napa pun pasrahaken menika kala wau negari dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah nek ngaten perang Bratayuda sida. Lho, sinten ingkang matur siyos? Lho, niki wau lho. Ingkang matur siyos sinten? Lho panjenengan. Lho, kula mboten matur menawi siyos ngaten kok. Paduka namung nanjaken menawi negaripun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida. Lah niki wau negara pun kukuwi napa masrahke? Dipun kukuwi teges perang gedhe Bratayuda sida napa mboten? Sida mboten. Ah, mbok ampun men slamince to nggih, panjenengan kula Nalendra kok. Ampun. Kula pun ngerdo. Ah. Inggih paman, nggih. Kula niku wong tuwa iso nyingkiri blegungan. Inggih. Lah saniki kula tak takon mergo perang Bratayuda wis kelakon. Wis bakal kelakon teges perang Bratayuda bakal sida niku kula tak takon nggih. Kados pundi? Sesuk sing menang sinten? Lho. Menang napa? Lho perang niku lho. Jroning perang Bratayuda menika ingkang menang menika para Pandhawa menapa para Sata Kurawa. Lho kula mboten mangertos. Sampun guru sampeyan. Nuwun sewu. Nggih. Wonten ing cariyos-cariyos kapengker menika wonten tetembungan ugi. Nggih. Sura Sudira jayaning Kanangrat Subrastolah tekabing Darmastuti. Menika werdinipun menapa? Menika werdinipun gampelipun mekaten. Nggih. Sak digdaya digdayane barang kang ala ora bakal bisa menang yen to mungsuh barang kang becik. Lah tak takon nggih. Menapa? Teng mriki niku antarane Pandhawa kalih Kurawa niku sing apik niku Kurawa napa Pandhawa? Sing elek niku Pandhawa napa Kurawa? Sing elek Kurawa, sing apik Pandhawa. Lah nek ngaten nek perang niku wau sing menang niku sing apik nggih. Nggih. Lah nek ngaten Pandhawa to sing menang. Lho. Iya no. Mboten saged. Iya no. Kangen kula kalih sampeyan niku. Ya pun nek ngaten Pandhawa cetha menang. Nuwun sewu kula mriku mboten matur lho. Paduka menika wau nak nanjaken cariyos ingkang sampun kapengker to. Nggih nek digathuke kalih Kurawa kalih Pandhawa nggih nyambung mawon to nggih. Ayo ta, nggih to. Nggih kula nderek mawon paman. Nggih, pun nggih nggih gojekan. Nggih. Pisan melih kula ajeng matur. Kados pundi? Kula tak matur kalih sampeyan. Matur anu paring dawuh menapa? Kula titip anak kula. Sik nggih. Napa? Lampun limbukan ngaten kok nggih. Ya iki sampun pun kula tak kisah saking bakune kula titip anak kula sedewa, kali anak kula nggih anakipun Madrim nggih, Nger.